dan klik subscribe lonceng ora ketinggalan polahe. Lho, sing apa, Mak? Jadi bocah cocok ndek wong arep lawang. Lah wong penak-penake ora ndeleng sawangan. Jadi bocah sing ngerti tata krama. Tak tahu lah ngerti krama lah ora. Bocah ndek wong arep lawang mau dijerum. Dijerum gue apa? Ora sama bahasa sing aneh-aneh malah. Dijerum gue pada bakar dialang-alangi jodohmu. Kok gelem sih dadi bujang gua? Oh. Aw, bukannya lunga. Seramang hari sisan.